dung dung tak tak. Kami tim Moratus dung tak tak dung dung tak. Iki mau kluro apa watuke wong sing saleh nyawane kok medeni. Berarti nak ngono, yes, sesuk aku entuk berkah. A few moments later. Hei, senangnya hatiku sesuk aku untuk berkat mergone tanggaku lara-laranen. Hei, sesuk aku untuk berkat iso ngirit 10.000, lumayan iso kanggo tuku sume. Sesuk aku untuk berkat, sesuk aku untuk berkat, lumayan iso kanggo tuku sume. Lotra. Polmenak yung ngene iki bolo, layah-layah karo ngemut Surya. Tenan nak kuwi, tapi luwih menak nih nak ngemute Suryati. Ya ampun. Nang apa, Tel? Lho, gak siletku gua telepol, Tel. Kok didulit-dulit ngono kuwi lho. Wis mari, Deng. Si, ketone aku krungu suarane komunitas Laos dikira tengkelan daging iki. Lho rak tenan, dol apa to ki? Sak nggon-nggon kok ana iki. Iso meneng po ora kowe iki? Aku iki lagi leren saka kesibukaku, malah kok ganggu gatel tenan kowe iki. Mikira wis tuwa kok gak iso mikir ya. Silite lagi gatel mawet, dadi rodok sensitif wonge, diati-ati wae. Soale bar nesu ngene biasane terus nyolong kotange tangga, wet. Waduh, maksudku dol apa nok kene kok ora ana omah wae ngono lho. Oh, omahku tak ejolke martabak aneka rasa mawet. Dadi sementara aku nok kene sik. Lho, kuwi omah lho, Tel, dudu sego turahan. Lah ngopo ora mau ijolke duit wae? Lho, mau ya dijoli duit wet 500 juta. Tapi aku mikir, ribet iki bakale, mending dijoli martabak iso dipangan langsung. Iyalah, ora mau ijolke es batu wae, kuwi malah iso entek dhewe, ora kangelan mangan kowe. Oh iya ya, wet, ora kepikiran aku malah. Jabang bayi. Minum susu memang enak, kenyal bikin tegak. Wih, lapo to bocah edan kae, iso nyanyi koyo ngono to. Wah iya, bukane kuwi nglanggar undang-undang ya. Undang-undang apa, Tel? Undang-undang perkenyalan to, Bolo. Cocote iki iso reso kudu lapor warga iki, Tel. Soale bahaya iki. Enak susunya, mama. Sagel. Enak susunya, mama. Wah, enak tenan, Bolo. Wih, rungokno kekrep. Aja-aja nggone mbokku kae sing dimaksud. Aduh. Yalah, ora mungkin nak mbokmu, Tel. Wong mbokmu ki mung gabus asah-asahan iki kok. Tapi yo wino krep tenan. Mosok engko tak jajal wis nak ngono. Lah yo, ini sapa kuwi sing kenyal-kenyal mantap, Waduh, jabang bayi nganu nggone nganu lho. Nggone mbokku to, wet, ngaku gak apa-apa. Nak ngaku aku tak edok-edok ora krungu, tenan. Wah, jebule sekuit wet doyan gabus asah-asahan. Yo jelas to, Bro. Wong rai karo slit ra ono bedane. Ra payu. Dadi sakanane digagrak to, Bro. A few moments later. Tes. Ngene mentoh uripku ngombe susu tok we. Panggah salah. Poso-poso mangan roti kuwi gede-gede pasta tileki Dundeng. Iki jebule bokonge marni. Dundeng. Lah kok kuwi ana butut cecake, Trik? Ora apa-apa kuwi, anggap wae kuwi gingseng Cina. Jamu Bolo. Mengko nek aku buang kok tolong parakno ning dokter sing spek biduan pantura ya, Trik. Weh, nak nyontek min karo joget ngono pok. Masuk. Kayak guyune wong-wong sing bar korupsi, Tel. Gatel nana. Iki nak tak kei gambar kutil, piye ya? Wih, tapi ojo, Deng, nak dikira sombong malah. Soale kutil nok lakang kan langka ya. 1 2 3, wayahe metu, Mak.
Jabang bayi, lah apa meneh to bocah iki? Ah, wingi dolanan bojone kancane. Cikiwir. Saiki gentenan dolanan banyu. Watel tenan ae. Lama-lama kemudian. Mbah Parjan mangan roti. Jan gateli bon. Cikiwir. Iso mudhun ora jene kowe nggih. Jabang bayi. Tolong iki lho selak kebak tuku. Ngomong apa bro? Sing jelas ngono lho. Jelas patamu iki petenano kerani tel. Wah, gak jelas wetel. Fik kesurupan setan bisu nak iki, tenan. Keran tel keran. Dolanan banyune WC ya bolo. Kerane tak petenani. Soalnya bayare larang, Re. Mama. Surone kok ngono? Jal tak belenani. Mama gigit nih. Tel. Wet, kowe mujane ngomong apa toh, wet? Kok au koyo pitik kesoloten tungkak malahan. Aku muni petenano kerane tel. Lah wis no wet. Ya, pisan kas wet, tapi delok wae, soalnya wetonmu Jumat Legi, gak cocok nek kena banyu. Mosok lah cocoknya kenapa tel? Kena stroke wet, soalnya kowe sehat gak sehat ya nyusahke wet. Kena bedek ya ora apa-apa, soalnya raimu kan gak teli. Wong paling kowe nak mati aku nanggap pantura kok. Tapi tel. Buap, iki ndak sing COD kenal pot wingi sing dibayari nganggo terima kasih tok. Iya bro, mulo rene remuk koyo ngono ki to, jal delok. Teke ngateli iya. Oh bar diantemi po. Ya ora, asline yo ngono, soalnya pas mbokne meteng, mbokne ki ngidam delok silite Nisa Blackpink. Lah ndelalah pas didelok silite ngising. Mula kuwi raine koyo tai. Cuk. Ramah tenan bocah iki. Arek semaput iso nyambi misoh itu. Ya, cacote cosplay dadi sendang, gatel tenan. Patrick, nganu trik, tulung jikono bataku trik siji wae. Bataku ngopo? Iki lho nggo ngantem ndase Squidward, dikasih hati kok malah ngileri. The next day. Jabang bayi, gambar kewan opo iki? Deloken, kewan kok tangan kabeh, gak ono ndase mesti koplo iki kewane. Wih gambarmu tel, jan bintang bosok ki nggak teli tenan no. Mosok ora mungkin to, Bro? Iki lho deloken gambare, iki lak gambar lakang ultrasonik to, kaya nggonmu. Heeh, cuwilik ning gampang birahi. Mangang ludak nak telepon. Apa wimu wele? Nibo lho, bungkek wesmu nibo lho. Walah, butek tenan ke bocah kae. Wis celo nganti kesel kok ya ora krungu-krungu. Walah, cocotmu bob nyeluki kok. Lek, ye bungkusmu lek nibo lek Ora krungu totel, nyeluki sing banter. intine nak kuwi ana rokok suryane kowe arep ora? Yo arep. Tapi nak tak sawang-sawang toh kotake kaya wagus ya. Ojo-ojo ki Agus kotak, Bro. Weh, iki ana tulisane tel. Iya, Bro, tulisane Gitimen ini. Gitimen. Kuwi sempaku tel sing mau waca. Lho, tapi iki bukaan hotel. Lho, deloken. Oh iya bukaan nih. Ya Gusti, odak lewe aku mau. Weh, teke ana sten Nabi Adam bolo. Godene pol. Teke sten Nabi Adam. Dan Nabi Adam stenan bareng lah apa? Ya, ada yang panjang melintang nyengkal di lakang opo to ki? Lho, prasau kok ya ana sing aneh ya, Tel. Kaya ana sing menggandul piye ngono.
miti moratus dung tak dung dung tak makane bau brengus dung tak dung tak dung tapi kene gaus mergane sing ketok bagus dung tak dung dung tak